profilnya buka enggak? Yuk. Tweet. Hari ini lagi makan Tom Yun. Pantai Parangtritis. Pantai Parangtritisnya enggak kelihatan. Ini adalah jembatan yang terletak di Jalan Parangtritis. Ini adalah jembatan yang terletak di Jalan Parangtritis. Itu kira-kira jembatan ini kisaran panjang kurang lebih 400 meter. Soalnya ini mau nganu tok, apa yang mau kembang tok wingin? Kok saged? Iki kan anu Mbak wis eneng to. Nggih. Nek iki jan blas ra eneng. Oh, gek kembang tok ngoten. Heeh. Oh. Gagang karo kembang tok. Ning anu lho sing abang-abang tok lho nek sing ijo ana godhonge, Mbak. Nggih. Ampek tenan ndinge. Lah nggih. Nek saiki niki dulur napa tumbuh piye, Mbak? Oh, ditandur, Mbak. Oh, ditandur niki. Ditandur. Wis aku sok golek godhonge, Mbak. Nggih, nggih. Golek kembange sekilo 150. Niki. Ning garing sekilo. Garing kaya kapuk kapas ae, Mbak. Nggih. Nek mendut kembangin apa angsal niki? Entuk. Entuk, Mbak. Nek ngulur pripun? Entuk, Mbak. Maksudnya ngulure pripun? Iku disempale langsung tukul lah. Oh, nggih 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 nggih. Nek aku sik anu, Mbak. Pripun? Kan ana sing garing tak jupuki. Nggih. Ayo kuwi. Oh, kepaitalan.